Apa? Aku bocane hotel. Ya engko malam pertama ning kuburan. Mendem kowe kuwi. Karo tilik ora romantis karo bojo tuwa iki sing ngancani keloro-loro iki ya digemateni to. Nyuwun pangestu karo leluhur. Ngarepe kuburan iki hotel. Ngarepe kuburan iki hotel ngono lho Pak Igit sing wis tau rono. Hotel apa ngarep kuburan? Hotel. Mas. Apa? Sesone nang hotel aku di nei maem apa to, Mas? Ya paling ora supaya nek kulitmu tetep apik ki ya pizza, hamburger, spaghetti. Oh, liyane kuwi terus karo apa meneh, Mas? Ngunjuke mesti ya jus. Jus? Heeh. Unjuk. Ya ngopo? Unjuk nek apa? Kowe engko Unjuk. ngombene to? Ngombene apa? Solar. Ya aja sia-sia to, Rek. Solar menika bakso ular, Pak. Oh. Bakso ular. Tuntumu kuwi. Bakso ular lah engko dijikuk duduhe niku nggih kesehatan apik, Pak. Lah kuwi iki anu ular iki tinggi lara gudeg sembarang-barang kok iso Lah ya duduhe lho, duduhe. Aja sok meri to. nyokoti kowe kuwi. Nggih menika namung anggenipun maringi tetenger saking tiyang sepuh tralala menika. Oh, enten tegese? Mboten wonten. Mboten enten. Mboten enten. Ya kur diawur ngono wae. Oh. Sing penting ben beda karo kancane. Leres garenge pancen akeh kok, Pak. Oh nggih, nggih. Mbiyak suket mawon metu garenge. Nggih, leres. Nggih niki sing sowan dalu niki gareng tralala. Oh nggih, nggih. Nderekke Pak. Pi dalem saking Kula saknika wonten Wonogiri Pak Igit. Wonogirine priputi? Ngadiraja Pak Igit. Lek kepiye cah ngadira aja cowah. Iya cowah. Nggih, nggih. Katuran pinarak mangke Pak Igit. Nggih mboten dalane to ya. Nggih, mangke iku garek lurus ngono lho kok ya. Nggih. Sanes wekdal tak sewanteng. Matur sembah nuwun. Ngadiraja. Injih. Nggih. Mangke pinarak. Nggih, siap. Nggih. Sowan wonten desa Seragi. Sampun kaping kalih menika. Rumiyin ingkang nanggap menika Bu Mujiatin Tasakuran menika. Nggene Pak Eko. Nggih. Leres. Ning nika mboten jawah nek dalu niki berkah barokah Jawahe luar biasa. Rata menika. Rata. Ponorogo, Blitar, Madiun, Jawa sedaya. Seantero Jawa niki Jawa sedaya. Mboten ngijeni. Nggih, leres. Malah ndonga mawon muga-muga betahe lan derese udan niki padha karo betah lan derese rezekine warga masyarakat sedaya. Amin. Mugi berkah utawi deres lan betahe rezekine Pak Igit sak rombongan. Amin. Ya robbal alamin. Siji gawe loro gawe uga memperingati hari jadi desa yang ke-352. Oh ngoten to Pak. Nggih. Jadi niki bersih desa utawi metri desa sisan kalian pengetan hari jadi desa. Pengetan hari jadi ingkang 352. Nggih. Kok mboten dhewe-dhewe acarane ya Pak? Yo ben ngirit. Nggih mboten ngirit niku tegese dibarengke nek cara nggen kula mriku nyewu ngiras ngijing. Nggih leres. Jadi dibarengke ucapan selamat hari jadi desa Seragi ingkang kaping 350 kalih. Nggih. Mugi-mugi desa Seragi semakin maju, Amin. semakin makmur, Amin. semakin sejahtera. Amin. Ya robbal Matur nuwun alamin. dhumateng Mbah Lurah. Nggih Mbah Lurah, Mbah Kateni. Mbah Kateni, Nggih. nggih mboten kesupen Pak Eko matur sembah nuwun. Nggih. Wong kalebet kula menika ingkang maringi Mbah Eko, Pak Eko. Matur nuwun Pak Eko sampun paring rezeki. Nggih, wong wau sore mbok jagoan kalih kula. Terus pundi? Nakonke sampeyan. Oh ngoten to Pak. Mas Gareng Tralala pun rawuh dereng. Dereng Mbah Eko. Sesuk nek bar wayangan ampun ken mulih sik nggih Mas. Iki penting berarti ini. Oh nggih. Enten Jenengan dikersake Mbah Eko. oh nggih. Arep dicor dienggo patung ngarep omah. Ngarep gapura kae. Kaya sia-sia to Pak Igit iki. Dadi kaya patung rumah makan malah. Nggih, tangane kan ngeten terus. Lah nggih, patung selamat datang rumah makan ngoten niku. Nggih, ning ngarep ndopo ngene iki. Kis baku ngedinonga Pak Igit. Wong nyatane hawane nggih jawah kados mekaten sing samukawisipun penonton estunipun sampun kuwatah sanget ning karana jawah niki wis sami wangsul. Ngadem lan utung emper-emperan kuat. Ngemper-emper menika ngantek ping jlepit-jlepit Pak. Ugi dipun pirsani menika lumantar YouTube ingkang kathah. Kuatah sangat lah menika Kuatah lho sanget. pamerane
Lha ora ketung ngene lho. Pun kamera YouTube, TikTok napa pun hebat sedaya niki live streaming siaran langsung Pak Sigit wonten ing Sragi Ponorogo. Nggih. Pinaringan ayem tentrem sedayanipun warga masyarakat tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan manggih gesang ingkang sarwa keleresan nggih Pak Igit. Amin. Sedaya pinaringan rejeki ingkang kathah berkah barokah lan melimpah. Amin. Warga masyarakat Sragi sayanipun pinaringan slamet donya lan akhiratipun. Amin. Ten Pak Igit. Dengaren kok lunyu lambemu kok lancar le omongan. Kudanan Pak, dadi lunyu Pak. Kudanan. Mboten ijen panjenengan. Mboten ijen. Wonten Mbak Lucy. Mbak Lucy kalian Mbak Tatin Titot. Nggih. Mbak Lucy rumiyin ingkang. Oh ngoten, nggih. Monggo. Jumeneng mriki Mbak Lucy. Aja ninggal aku trimo gonceng kiwit budal janjine berwarna berwarna priyak kaya Muriane bahasa kete Sugeng dalu Mbak Lucy Brahman. Wilujeng dalu Kang Mas Sigit Arianto. Nggih, pripun kabaripun? Alhamdulillah kantuk pangestu panjenengan sak kanca tambah sehat seger waras. Alhamdulillah. Semanten ugi panjenengan lagi pinaringan sehat sedaya mawon. Pandonganipun Mbak Lucy Brahman kula sak kanca cakran ing sih Bagas waras sih tegak sentosa. Remen sanget sowan wonten mriki sampun kaping kalih ditimbali kalian dulur lanang Mas Eko. Mboten katan lumpen Kang Mas Lurah. Nggih. Saha bapa-bapa sedaya para sponsor dalu niki ingkang sampun kersa ngamalaken rezekinipun kagem Desa Sragi. Nggih, leres. Matur sembah nuwun ugi kula aturaken dumateng Sinten? menika para rawuh khususnya para undangan Para menika wonten dari kecamatan Busek juga dari Polsek dari Koramil Sukoharjo nggih. Nggih, wis pokoke kathah saking dinas ugi rawuh. Wah, mboten kata lumpen salam sungkem kula dumateng masyarakat Desa Sragi. Sugeng pinanggih malih mugi tansah seger waras dayanipun. Amin. Derek dedonga mugi-mugi bibar inggit purwa menika saged kinabulan ingkang dipun suwun masyarakat Desa Sragi. Desane ayem tentrem dipun tebahaken saking sedaya sengkala ingkang dumugi. Desane tambah maju. Para perangkate khususnya Pak Lurah lan kanca-kanca perangkat tansah diparingi kelancaran lan kesehatan. Dumateng Budewan Mas Eko wis pokoke matur suwun yang tak terhingga. Lantaran beliaunya kita wis ndilidir saged sowan mriki. Yang ngono to le. Nggih. Nek kita kok kaya ngematke apa ngono reng mau. Eman-eman Pak. Ora disawang eman-eman lho Pak Igit ngeten iki. Lah kok eman-eman piye? Wong madhep mriku wau bokonge. Wah, Pak, sugeng dalu Pak Igit. Pepanggihan malih wonten Sragi Pak Igit. Ya ampun, bokonge Pak Igit. Piye? Gede sisih. Kok kowe ngarani Mbak Lucy cacat berarti? Mboten cacat. Kok mau gede sisih? Apa nek gede sisih ki cacat to? Cacat. Jenenge wong kudune bokong imbang. Kiwotenge padha kabeh, ora nek gede sisih. Mbok menawa din anu Mbok ngoco, wong ki lek arep alok ki ya ngoco, garwane ning omah ki kaya ngopo. Pomot padha-padha, wedi kowe. Didelok ning YouTube, wedi kowe. Bojomu lho gedine ya sak cakruk. Iya ya. Bojone garing gudi, Mbak. Alah.
Jenengan riko lho mboten percaya. Piye? Assalamualaikum totok-totok ta. Heeh. Mas Gareng wonten jero iki dasteran. Heeh. Ngene mlakune. Piye mlakune? Plok-plok. Ngono kuwi. Kok ana plok-plok apa ana sing keplok dhewe? Kaduka nggih gedhi rong. Bojo kula ki obah ngono plok-plok kok, Pak. Bojo kula adus ikatane muni plok-plok kok. Kaya iya genep nggih. Genep. Hah? Genep. Genep ora genep piye to? Kaya kait sing kae dope mati sisih. Ora wis tak tambake wis tak benake kok. Ora enek bojo kok dop mati sisih. Ngarani bojoku PC ngono to. Gak. Mboten. Ora, bojone Mas Gareng iki piyaine grapyak. Iki lho Pak Sigit sing wis pirsa. Aku rono. Lho, Kuwi bojone Mas Gareng piyuh le nyambut tamu kuwi. Lho, mesem terus. nggih. Mas Gareng wonten nggih, mesem terus. Lho, grapyak. Ramah niku ramah. Aku rono. Pak Igit lho seksine. Guyu, bojomu kae guyu terus ini. Bojomu kok Gendeng Pak nika, Pak. amin. Amin. Di bojomu guyu ae. Aja wonge nonton tenan. Amin. Jebule wedi karo bojone. Lah Pak ra wedi. Apa kuwi? Dagelan wedi karo bojone. Bojo kula nek nesu mekrok lho, Pak. Ngono. Apane? Pakai lemune kok pendak dina kula ganti dempel kok anggere mlebu omah lawange sesak kok, Pak. Dalu niki sing rawon niku luar biasa pokok niku YouTuber dari Jawa dari Timur, manapun rawuh ada. sedaya. Baik dari Facebook, TikTok, YouTube, elok. Elok. Apa-apa wis melewat media massa. Jadi ngeten Pak Igit, nadyanto wonten lokasi kahanane Jawa sing nonton mboten kados wingi, ning ingkang wonten YouTube menika melimpah penonton, Pak. Melimpah penonton. Leres, tegese warga masyarakat Sragi ugi memberikan yang namanya hiburan untuk yang di luar sana melalui channel YouTube, TikTok dan lain-lain. Nggih, ingkang wonten Sigit channel mun sudah 2.400. Loh, 2.400. Itu baru Sigit channel dereng channelnya Mbak Lucy. Nah, channel Lucy. Pak Lurah. Pitu ya. 7.000 7.000. susuk 3. Nah, niki kagem warga masyarakat Sragi. Nggih. Nggih pambuka niku teng mriki remenane sing nyemek-nyemek riyen. Leres napa Mbak? Diuran-urani. Wong jenengan ingkang paham daerah mriki wong cilikane sampeyan teng mriki. Nggih cilikan kula teng mriki tapi nggih sak jog jumblek kula nembe ditanggap mriki. Sowan makane kula remen sanget saged sowan para pepundhen Sragi niku wonten Pak Lek kula nggih wonten Pleke sapa iki jenenge Mas Eko. SD ini teng mriki jenengan? Mboten, niki kula SMA. SMA. Nggih, numpang teng mriki. Pas ayu-ayune gitu. Oh, tenan, Pak. Bodi kuwi ngono. Sakek cilike ketendang angin wis ngleang aku. Mas yo saiki kula niku nggih langsing lho sakjane. Semono ki langsing. Lah. Lah bobote sampean niku pinten to, Mbak? Nah, jenengan ki piye to? Kok iso rumasane aku semene lemunge iki lho bobot kuwi kur 45 kok. Lah. Mangane kleru ngelokne aku lemu kuwi 45. 45. 45 ini bagian tengen, bagian kiwa nggih 45 tadi. Petok gak kan ben ora cacat aku kudu adil to Pak Igit. Oh iya. Tak kira 45 bandule cok. 45 sikile. Sikile. Bandule niku 72. Wabot men ya. Niki diaturne sing napa riyen? Mawi bawa riyen. Nggih, mawi bawa riyen Mbak Lucy. Lah iya to, digandrung dadi pangan to kaya ngene trah. Kaya wujude kaya ngene. Bareng jejer aku Mbak Tatin tak muni aku guyu kekel. Kok kaya tanggapan nyangking anak cuwilik. Sing ngetan gowedhi kulon gedhi. Tunggu teng mriku lho Pak Igit. Mriku Mbak Tatin, mriku Mbak Lucy, kula teng tengah nyenil ngoten. Wis kaya nonton wayang melu mboke, Pak. Nggih. Sembah nuwun menawi dirawuhi Pak Isnani SPD anggota DPRD fraksi Nasdem. Pak Isnani sugeng dalu. Matur nuwun Pak Is. Nika Budewan nggih rawuh. Budewan, terima kasih rawuhipun. Jadi niki lho, seorang wakil rakyat yang bener-bener menyatu dengan masyarakat. Jadi eling budale saka masyarakat, sedaya juga untuk masyarakat. Seperti ini mengandil banyak beliau-beliau semuanya. Leres. Jadi masyarakatnya duwe gaya apa, syukuran apa, tetap beliau menyempatkan diri untuk rawuh. Zaman kula sik sekolah Mas Sigit, mriki niku banjir setiap hari banjir dan jalannya niku luar biasa. Berkat dewan-dewan berasal dari Sragi terutama Bu Eko dan beliau Pak Isna ini sedaya niku wah dalane mulus. Alhamdulillah. Estu. Dulu setiap tahun pasti banjir nggih. Mbah Lurah nggih ubet tok. Mbah Lurah yo Jek, asmane Mbah Lurah lho. Sapa ngono?
Mbak sapa, Mbak? Mbak Kateni. Mas Ngateni. Oh, Pak Kateni. Apa tegese Kateni piye ndang tegesana? Kateni. Kateni apa Yo, saka kate karoni. Oh iya, kate karoni apa Nah, tegese? karep- Kateni. Kateni, karep lan tekate mung sawiji arep makmurke masyarakate. Tegese hidupnya didedikasikan untuk membangun masyarakatnya. Jan ya piyayine ya lembah manah terus Terus apa? Tekan sakmene tesih mengabdikan diri untuk masyarakatnya. Jadi ora ana kesele, ora ana libure. Niteni apa sing dadi dawuhe para leluhur, dadi wong urip kudu iso migunani kaya panjenengane Pak Kateni. Iki tak awur ngono ya Pak. Nah, ketok iki cerdas lho, pelawak cerdas ora Mas Gareng renek. Lucy Brahman artine. Lucy kuwi sapi, Brahman kuwi gedhe. Ngene kok sapi. Lah sapi kula jenenge Lucy kok. Kaya jenenge ya api-api Nyepak kowe ora. Gareng lho. Gar wis sigar. Terus apa? Reng ki ya wis kaya kuwi nggih bladar. Tugas kuwi ya kepanasan tipet ae. Dadi Justru gareng ki malah sing apik. Kok iso apik? Gareng nolo wi gareng nolo ki ati wi gareng ki resik dadi gareng ki resik atine ora tau neko-neko. Sing lurus. Nggih, sikile gejek, tangane cekok, matane kera. Artine sikile gejek ki wong mlaku ning alam donya kudu tansah ngati-ati alon-alon waton kelakon. Tangane cekok aja demen milik darbe ing liyan. Aja seneng colong jupuk, aja seneng neko-neko tumindak sing ala, tangane kanggo sing ora bener. Mata kira nek memandang fokus satu tujuan supaya nek istiqomah tumaknina segera tercapai apa yang menjadi cita-citanya. Oke. jan mletik sih. Awake dhewe di apik-apik. Gareng apa? Asline sapa tuh Mas Asmane? Kuwi ketoke lahir cenger saka watu ra duwe jeneng kuwi. Nggih duwe, Pak. Sapa? Nek kula Gareng Tralala nama panggung, Pak. Nama asline Dion. Dion. Ora percaya siden-siden Dian apa Dian? Ngadiono, Pak. Ora percaya. Kira Dian. Dion. Ngadiono. Ngadiono apa Mas? Ngane ilang ana ilang kari Dion. Ngadiono. Ya, Dion ngono lho ya. Kok kaya tanggoku wae. Penting tanggane sampean sinten? Mila. Mila. Mila Kartika? Dudu asline jenenge Dumila. Oh, Dumi. Ngadiono kuwi ngaki ngarep-ngarep di iki tansah ngupadi ana no kuwi ya ora neng ana apa-apa dadi ora ana dadi gayane ngemis ngadiono tapi wah Mas yo kaya ngene iki kathah rezekine luar biasa piye ikhlas ora kaya Mas Gareng Tralala saking ikhlase bojone dijukuk wong barang diwehke enggak Pak lagune napa Pak Igit enggak Pak gosek ta kuwi rekor lho wong lanang ora tenan digaya ora sampean ra keikhlasan ora ngono kuwi estu niki nyambut damel napa bruk kagem garwane kula niku seksine estu niku berarti padha karo aku kowe rek lho nggih wong kula iki dhuwit ra seneng kok Pak tenane nggih kok iso ngomong nek bojoku pangan wong senengane lah ge piye to lah kaya apa ora lah ya seben to ya pilihane ngono kok malah enteng wong lanang ra ndek bojo malah enteng kok lah beban hidupe berkurang ki Pak Igit ambuh ngono kok ora ndek bojo ora masalah lah terus nek ngono piye tuku jujur sing ngono iki luwe tuku sego ngono maksude podangku ning Mbak Lucy napa podangku dibawani napa manut nggih podang apa sing anu ala-ala wetanan nggih mboten siap wetanan apa Pak bar niki lagi nggo karo Mbak Tatin nggih oh iya lah iya piye to Mas to niki sing alusan apa seredok kasar Pak alusan sing alusan sing arep nembangi badan alus kok ya kowe ngarani Mbak Lucy demit mboten tegese iki alus piyayine Pak ngendikane ya alus ngoten sesideman riyen mawon nggih. Oh nggih. Kang Repto Piyai Jawa Timur. Mbah Sukron Suwondo. Mbah Sukron Suwondo. Remenane Piyai Ponorogo. Leres. Nggih. Sepinten? Wiwitane kurang dhuwur gak? Mboten. Pas. Engko nek kurang dhuwur gareng dienggo ganjel ancak-ancik. Balani neh, iki kan gandrung to. Sesideman kan cinta sing delik-delikan. Nggih.
wiwitane anderek sang peke piye Reng karo bojomu suarane apik ndi Reng? Saya niki Pak ning banter bojo kula. Kok iso banter? Bojo kula kuwi nek nyanyi banter bengok-bengok Pak. Rocker. Bisu. Oh, bisu. Tiamini tenan ora lawan. Aja. Alhamdulillah iki bumi wingit. Iya. Sing ati-ati, Saya bojo kula, Pak. Saya guyon bojo iki kula. sing ati-ati. Timbang niki saya bojo kula. Aku percaya. Apapun yang terjadi di panggung, bertemu siapapun, pokoknya sing paling cantik bojo kula. Weh, iya. Paling ayu bojo kula, paling ngene iki bojo kula, Pak. Oh iya. Wah, iki engko mulih kelakon ora entuk nggon ngono. Pokoke bojo kula. Lagi to, Pak. Contoh wong lanang sing wedi karo wong wedok ya ngene iki. Ning apik Reng. Mboten wedi. Lara wedi kan ya ora kelangan siji. Jenengan yo. Terusna bawamu. Berisya panjenengan nyaket mriki to Kang Mas? Iya wong asu. Dangu boten pinanggih kados pundi? Kapang rasane atiku wong asu. Gak aku kok mau ngasu piye to? Piye Sing to? mesra apa gak iso? Kuwi level lho iki. Dadi nek saya iki ayu. Ayu biasa ya sak kuwi ya. dhuwure iki Nek dadi aku azu. Kita Tapi Pak sak ndure azu apa? azu. Oh iya. Kang olah bu daya panjenengan mriki to Kang Mas? Iya, aku wis cedak banget iki apa kurang cedak Cah Haji? Kados pundi to penggalih panjenengan niku? Kula rina kelawan wengi niku tansah katang dumateng panjenengan. Tenan kuwi. Aku arep dahar iki sing katon ana piring ya rupamu. Berarti kok karo wong lanang rupak-rupake. Lho, kuwi ya bahasa romantis lho. Pasuryanmu. Pasuryan panjenengan. Berarti gede tresnamu. Estu Kang Mas. Kuwi nek maem. Kula lek dalu badhe babuk niku wonten bantal niku ketok gambar panjenengan. Sangkik cintamu ning aku. Kados mekaten Kang Mas. Kula niku mlampah sak mlampah wonten dalan niku nggih ketawis pasuryan panjenengan lho Kang Mas. Katon-katonen mergo tresno. Kula niki lek enjing niku weteng kula mules. Kula mlebet wonten ing kamar mandi ningali kloset niku lho nggih wonten rupane panjenengan Kang Mas. Jadi saking tresnane lho. Saking tresnane iki nganti ning kamar mandi ning kloset ketok. Tapi mosok kloset Pak raiku Pak. Ya ora, ya jerone kloset kuwi kok ya. Lha wong kene nyawang kloset jare kaya raiku kene iki lha nek raiku kloset kono lagi ndodok ya tak jambak ngono lho Pak. Lho, saya tak pikirane lak Victor deh Victor. Iya, mosok pradane kloset lho Pak iki. Mbak Lucy ora iso dijambak. Lah nyapa ora iso dijambak? Gak sore neng kok. Ya liyane ya dislenthik iso to ya. Wong lanang kok dibaratne kloset. Mbak sore tak sembur kowe. Iki omong apa lho? Ayo terus ke. Ayo. Teko endi? Teko kloset Sowan ae Reng. Sowan menyang kutha gedhe. Panjenengan pirsani nika lho. Kok wonten lintan kalian rembulan. Panjenengan mboten pengen mundhut. Endi to? Wong genah jagate mendung udan kok PC mripate kuwi. Tokane ngono lho nyok. Tok-tok men Kok gak ngono. iso romantis pegel aku pegel. Iya lah. Beda men karo sing ayu-ayu kuwi. Iya, Mosok Bi. ketemu Mbak Tatin karo aku Ah. siyok-siyok. Iya ayo rene. Lintang karo bulan kae. Nika lho Kang Mas. Iya. Jenengan pendetaken nika. Iya. Nika lho. Nika lho Kang Mas. Pendetaken ngendikane jenengan tresno kalian kula. Lucy. Terus nalus. Kowe dibatik Mbak Lucy modiar kowe. Tapi niki mesti lho lek kula rayu niku nyempelekke. Kalih Ngoten. kula niku sajake mboten tak srek.
Oh. Gak iso romantis. Boleh karo wong wedok ora iso romantis to, Pak? Sebabe. Ya ora duwe jiwa romantis. Ini karo wong lanang. Suka. Amin amin. Ora. Wong sing tak seneng ya mung gorin kae tok kok ya. Nung Pandara terus kayung yon. Reng, Nun. jebule iso nyuwara. Iyalah. Juragan sound system kok ya. Lah nggih. Sound system isih. Pesih, Pak. Ora mok dol. Lah kula nggih nglayani musik jadul-jadul niku. Jare rusak. Mbot nggih rusak ning kula nggih, Pak. Ning dereng kula dandani. Weh. Wong ora Pengen ndisen mir- ngeten iki. Pengen mireng sewantene sonku. Suarane soundmu piye to? Umpami dingge napa Pak Ikit? Dienggo MC. Nggo MC dangdut nggih. Ya MC dangdut. Barbaripur terberbahagia. Barbaridir bersarmar cara pur sari burik dan durnya carkar nirnar. Kok kakan no? Carkar nirnar. Speakernya pun mewer-mewer, Pak. Oh. Niku nek nggih dangdut. Oh iya. Nek Nggih napa melih? Nggo wayangan nggih. Wayang iso. Saged, Pak. Contone. Lho kaya Barbaridir pertunjukan bayar kir sirkir Ardiarto dari Kota Rebar. Layak kok son murah payu. Payu, Pak. Sing nanggap sapa? Nggo RT, GRT. perkumpulan RT. Liyane. Nggih bawang ngeten iki nggih penak, Pak. Piye bawa? Piye contone? Serendar biru. Tendang kuning. Serendar kuning. Kar serakir wulkir. Aja nganggo son kuwi. Engko sonku malah ketularan gon. Lor kurar permornor. Aja. Ngangge son iki mawon lho Pak sing apik, Pak. Ngangge sone Pak Igit niki lho, Lek Pak. jare mbok ijo nih, lek kok Pak Sigit piye sone Pak Sigit? Sone Pak Sigit elok. Mereke Sony. Ndi ana son merek Sony. Jeneng apa? Kayak ngono sing pake tukang son di BB kudanan. Sony. Ngangge sone Pak Sigit nggih. Nggih. Swara kurang permono. Sanmu. Ora etur Pak Igit. Aja tak obong sonmu. Ning Penak sonmu karo Pak Sigit, penak sonmu. sonku lagi payu. Nggo turnamen. Ning wasis ngrung-ngrung. Wong tanggapan son genset amen jeblok, kejane solarmu ki apa? Solare merongkol. Son kula niku Kene iki jajan iki rusak ae. Lah nggih. Tuku wis kleru. Heeh. Ngene Pak Igit. Nyewa rusak. Kowe iki tak kei 0 kilo no padak ya. Lah iya. Oke, Pak Igit tok mosok dompet. Ngono yo kari sing rumat pokoke angger banyu karo solar anu ya wis aman. Kan Mbak iki lho Mbak Tatin, kowe kete karo Mbak Lucy ora pati srek karo kene Mbak Tatin. Trah ke aku saja iku dudu selerane. Dudu selerane. Ya ngono kuwi lho, seorang laki-laki itu seperti itu ya. Nyapa lho, nyapa. Biyen cinta-cinta ya to lek wis lawas ki ya wis kepethuk sing anyar ki panggah sepo. Reng. Oh, iya Cahayu, ayo munggah kene Cahayu, kene tak papak, kene tak Ya kanthi. toh. Carane nuntunnya wis beda karo aku. Iya, iya. Carane nuntun gitu. Lek aku diteki wing kaya gawa wedhuse. Lek Mbak Tatine mesra. Aku ora iso beda-bedake wong ya padha lho ya. Ning asli Reng. Asli. Upama lho gue padha legane antara Mbak Tatin karo Mbak Lucy kowe milih sapa? Halah, mbok sumpah tenan, Pak. Kula tetep pilih Tatin, Pak. Oh iya. Oh iya, cetha Mbak Lucy. Kalih Mbak Lucy, Pak. Wis cetha. Ya ora apa-apa to. Ya wis ngono ki lho. Wateke wong lanang lek wis suwi Ya wis. ketemu, suwi amerti ngono ku. Dido madil. Wong kowe iki ya bojoku, iki ya bojoku. Senin, Selasa, Rebo rene, Kamis, Jumat, Setu rene. Nah, terus minggune nanti. Minggune kok nggo suntik. Alah. Kuwi mesti wis kesel banget ngaye wong loro ngeten iki. Ya wong loro iki umpamane Monggo Pak belajar Igit, adil. baksonipun Pak Igit. Oh iya, tak salahke kene tok ora tak pangan. Nggih. Ya Kene. disapa ta wong ayune kaya ngono kok ya. Dalu Mbak Tatin. Nganggo miku piye? Nganggo sonku. Ndi mekmu? Cer. Sik
Nyugeng dalu Pak Igit. Waduh. Menika kepanggih malih kalian panjenengan nggih. Jiler. Raosipun kemawon dos pundi suwantenipun Pak Igit jeneng raos ki? Beda ya kruke suara Mbak Lucy karo Tatin. Nggih. Kruke Mbak Tatin kok nyes. Nyes ngoten, Pak. Piye to Kang Mas? Yes. Kang Mas, Kacang Mas. Kakang Mas. Pancen luar biasa kok nduk awakmu Pripun? ditresnani karo panjenengane Pak Sigit wong iki diganti mrene ana Srigi. Serak. Seragi. Seragi. Ya toh lek cedak bocah ayu lho mripate ya malih kira. Maca seragi Srigi. Kawe dhisik ya kira ngene iki. Senengane kok. Coba Mbak Tatin gandrung karo Gareng. Inci. Bajune tekan ndi mo, Reng? Anggung romarang bandara. Mas. Cahayu. Injih. Engko malam pertama tak jak neng hotel berbintang. Pundi menika? Ana ing Laladan Ngawi utawa ana ing Laladan Mediun. Oh, napa jenenge? Hotel berbintang Cakraningrat. Oh, Cakraningrat. Ana hotel Mas, Apa? aku bocane hotel. Ya engko malam pertama neng kuburan. Mendem kowe kuwi. Karo tilik Ora romantis lho ke bojo tuwa ki sing ngancani keloro-loro ki ya digemateni to. nyuwun pangestu karo leluhur. Ngarepe kuburan ki hotel. Ya Ngarepe kuburan ki hotel ngono lho Pak Igit sing wis tau rono. Hotel apa ngarep kuburan? Hotel Mas. apa? Sesone nang hotel aku di nei maem apa to, Mas? Ya paling ora supaya nek kulitmu tetep apik ki ya pizza, hamburger, spaghetti. Oh, liyane kuwi terus karo apa meneh, Mas? Ngunjuke mesti ya jus. Jus? Heeh. Mek- Apa? Unjuk. Ya ngopo? Unjuk apa? Kowe engko Unjuk. ngombene to? Ombene apa? Solar. Ya aja sia-sia to, Reng. Solar menika bakso ular, Pak. Oh. Bakso Nyaka ular. tuntumu kuwi. Bakso ular lah engko dijikuk duduhe niku nggih kesehatan apik, Pak. Lah kuwi iki anu ular iki tinggi lara gudhek sembarang-barang kok iso Lah ya duduhe lho, duduhe. Aja sok meri to. nyokoti kowe kuwi. Kowe bawa ya, Nduk? Ya Mbak Tatin coba-coba. Kula. Iya, genti. Ya, lagi ngomong kula, ngono wis beda Lah, Reng. ngono ae tenan, Pak. Wis Mbak Lucy, apa? Aku ya iso kula. sing rada alus sithik ngono lho kaya gendhok Tatin ngono lho. Kula. Coba piye, Nduk? Piye, Nduk? Kula. Lho, ngono iki krungu suarane tok wis kaya pengen ngedol pekarangan aku ngene iki. Mas. Kula. Polahanmu barang ora ngene. Ya coba. Ayo Mbak Tatin. Tekan ngendi iki mau, Mas? Teko Srigi. Tekan Srigi. Seragi. Sragi. Sragi kok kleru terus. Srigi ki ndek bengi. Oh iya. Ayo. Jasulestya. Aku dicekeli to. Iya ya, cekel. Apijer ngincangake. Kok iki Ayo, cilik ayo, banget. ayo, mesra. Aku dikakep kaya. Ayo. Ora Mesra, kerasa ngakep mesra. uang ngono lho. Ya sanggepen aku wong gede dhuwur ngono, Nduk. Lagi iki. Derek langkung Pak Igit. Badhe tindak pundi Mas Gareng? Badhe dateng anu kantor kelurahan Seragi, Pak. Badhe ngopo? Niki nganterke Bu Lurah. Oh. Kuwi nek mlaku karo Mbak Tatin, nek mlaku karo Mbak Lucy. Wah. Derek langkung Pak Igit. Badhe tindak pundi Mas Gareng? Ajeng ngawinke jaran niki Pak Igit. Wo, Yo sembrono. to. Ya to. Iki lho contoh sing ora apik. Lah mlakumu ngene lho, mlakumu Lah sing kok nuntun yo ngene-ngene ngono lho kok areng blusuk ning mlakune sing halus kaya Tatin ngono lho. Piye haluske? Nah, lho ngene lho. Mlaku Dik lho. Lho, lemet. Ngene. Lho, ngene nak Ngene. penak to lho, disawangi penak. Derek langkung nggih Pak Igit. Monggo. Lho, iso to? So. Nah, ngono. Ayo mlaku ngono. Lah, alah. Wis kaya dalan apa ngono. Wong mesrani wong iki dhewe-dhewe kok. Reng. Nggih, Pak, nggih. Pak. Carane iki dhewe-dhewe. Nek sing penting tetep cinta, Pak. Ha iya. Iki jane arep rebutan kaya ngene to ya Mbak Lucy. Alah, tenan. Kaya ngene kok dienggo rebutan iki jane iki ya tenan. Umpama ade duwe bojo iki lemetune anake kok tetek melek jane. Ora apa-apa. Sek melek iki apa? Kaya tikus. Kaya tikus Malah lho. tikus sing ngene-ngene. Nika dilanjutke. Nggih dilanjutke.
terus tresno sesideman mangga Mas luwe becik patenana timbang bepisahan anjaga selestia tak ngepangi samudana marang kula warga kerep Mbak Tatin lewat kencangin alismu kawasan landang rasane ngatiku was lengsir ya aku urip ana kutha gedhe Mestilah
luar biasa ya Mas Garing. Niki wonten- Cakraning. Wonten Nawala Setu Beng Pangkol. Nggih. Nuwun sewu Pak Sigit, kula nyuwun fragmen Sri Tanjung. Enten Mas Garing Tralala, Mbak Tati, Mbak Lucy. Nggih. Matur nuwun saking sing bau reksa bali Cakruk Seragi. Nggih. Menawi niki saking Pak Isnani SPD yang udah saking Nasdem. Salam kagem perangkat desa Seragi, masyarakat Seragi, seluruh penonton yang hadir. Mugi-mugi anggenipun bersih desa tansah pinaringan ridho saking Allah. Masyarakat guyub rukun, bahagia sejahtera. Mangke nyuwun pepeling kalian selendang biru lali janjine. Mengaten saking kula matur nuwun makasih. Wah, iya. Aduh. Sing lewat WA yo akeh sing do padha nyimak. Nggih, kathah sanget. Niki menika mungkin Mbah Eko, Pak Ketua Dewan, Bu Mujiatin, Pak Isna ini katuran minggah. Oh, ngoten Pak Igit. Nggih, ngestaken dawuh. Milih sinten rumiyin Pak Igit? Nggih, sareng-sareng. Oh, sareng-sareng. Nggih. Pak Mbah Eko. Mbah Eko. Nggih, Pak Eko Bapak Isnani. Nggih. Pak Kateni. Ketua Dewan Pak Haji Dwi Agus Pretno. Nggih. Bu Mujiatin. Bu Mujiatin. Monggo-monggo sareng minggah panggung mriki monggo. Nggih, monggo Bapak. Turun. Monggo Mbah Eko. Monggo Bapak, aturan tindak panggung. Pak Dewan penjenengan Bapak Dwi Agus. Monggo. Kalih Bu Mujiatin. Rak disamperke Ya kemawon. Lah Mbah Eko kali Bu Mujiatin mboten nderek minggah ya. Monggo pun aturi, Pak. Pak Is, Bu Mujiatin, Pak Isnani Diabani, Bu Bro. Mujiatin. Nggih. Oh, diwakilke panjenengan. Oh, nggih. Sembah nuwun rawuhipun Bapak Haji Dwi Agus Prayitno sampun kepareng rawuh wonten Seragi mriki. Monggo katuran paring dawuh Bapak. Monggo paring Nggih. pangandikan Bapak. iki rene ngungkuri rono, rene ngungkuri Mboten napa-napa, Pak. Rene ngungkuri. Pun mboten dados menapa. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bujange Waalaikumsalam nggih. ugi sedaya para pengrawit Mbak Waranggono, Mbak Lucy dan kawan-kawan. Niki sepindah ngaturaken dalam rangka napa niki? Bersih Desa. Desa Seragi, Kecamatan Sukorejo, tentunya atas nama pemerintahan daerah Kabupaten Ponorogo mengucapkan selamat. Mugi-mugi kanthi bersih desa Seragi mriki ditebihne kalih bala Amin. Godho rencana Amin. akhiripun Seragi dados desa yang maju, yang pendidikannya maju, kesehatannya masyarakatnya kesehatannya terjaga dan tentunya sukses dumateng Pak Lurah dan seluruh perangkat serta konco-konco saking Karang Taruna niki ketawisi saiyuk saisot saiko kapti Nggih. sedaya gumregah
ketawis beberapa hari pelaksanaan ini tidak hanya hari ini hari terakhir. Nggih. Wonten Pengajian. wingi pengaosan saderengipun gedurenan lan hari ini adalah senajan wau dipun aturaken suasana Jawa tapi sing ningali malah luweh kathah Nggih. katitik saking di lewat live nggih. Kinten-kinten ngoten bocange wonten ing kesempatan dalu menika sepindah malih selamat kepada Pak Lurah dan seluruh perangkat dan masyarakat Desa Sragi. Selamat menikmati acara wonten ing dalu menika. Mugi-mugi saged remen sedaya senajan iki suasanane radi Jawa. Nggih. Badhe nembang napa? Sik Kula Pak mboten- ngersakaken nembang menapa Bapak? Kula mboten kersa napa-napa. Oh, menawi ngoten ngersakaken lagu menapa, Pak? Kersanipun dipun tembangaken Mbak Tatin, Mbak Lucy kalih kanca-kanca. Napa? Wau Sertya Tuhu kayak dereng, Pak. Dereng. Oh, dereng. Nggih, Nek wingi sampun nek niki dereng. nggih Setya Tuhu nggih. Setya Tuhu. Nggih. Serter terhur. Setya Setya Tuhu. Setya Tuhu. Kesetiaan yang sejati. Nggih, maksudipun niku kesetiaan kalian Pak Lurah dan perangkatnya, Bu Mujiatin, Pak Esna ini dengan masyarakatnya. Dengan masyarakatnya. Nggih. Saling setia. Saling setia. Ngoten, Pak. Kula tak bagian nyawang kok kadoan. Oh, ngoten. Mboten kersa berkahi bawa. Mboten saged Mbak Lucy. Oh, mboten saged. Paring bawa mboten saged. Bareng napa-napa mawon mboten saged nggih. Wis disetah. Nggih, leres Pak. Nggih, monggo. Mboten dados menapa matur sembah nuwun. Nggih. Sampun kersa. Sisi matur suwun, Bapak, matur suwun. Nggih. Sembah nuwun Bapak Haji Dwi Agus Prayitno. Coba dipun bawani. Oh, nggih, pun bawani. Gentenan Mbak Lucy karo Mbak Tatin. Kok malah dorene kabeh. Nyapa tok Menghormati. Oh, menghormati Bapak. Mbak Tatin, luhur. Mbak Tatin geser kanan. Oh, sini. Nggih. Iya, terus mriki. Terus Cetok cedak. napa? Nah. Bu Agus, Bu Agus. Nggih. Bu Agus Lek niki derek napa aman, mboten? kula wau budal nggih piyambak boten enten rencang. Oh, Nah, nggih. aman men kok, Pak. Nggih. Lah ning menika dipun streaming aman nggih, Pak? Ya aman. Aman. Aman kok ndur esuk sisan, Pak, aman. Los. Los nggih. Monggo Mbak Tatin, kawiwitan Mbak Tatin. Nggih. Pamintaku Nimas Sita Asih. Dos pundi Pak Haji swanten genduk Tatin? Mantap. Mantap. Kepengin mirengaken swanten menika mboten? Ora usah sonku rusak. Son kowe nggo sone gareng lek Mbak Tatin iki sone Mas Sigit. Iya, iya. Maling Ngapa lho ket malah atur teruntrur. Elek sone gareng elek. Terus ke Mbak Tatin. Atat rentet tansah rerun tungan. Menika ugi disipak Pak Parwito saking Kudus nyuwun. Wah nggih, Serihuning kalian Setya Tuhu. Nggih, cocok. Menika Pak Parwito Nggih. Kudus Bang. Sekaligus niki diaturne kagem kanca-kanca Demang kathah saking mriki, Pak. Oh, ngoten. Nggih, Demang saking Kecamatan Sukorejo. Nggih, mangke Pak Haji ingkang paring dawuh, monggo mangke kanca-kanca Demang diaturi tindak panggung sedaya. Dibarisne ngoten nggih. Nggih. Enten busek napa niki busek jam. Kowe tak absen pisan ya bodho. Alhamdulillah nggih. Golek Sinten korban maneh, liya. Pak? Niki tetep kula napa gantosan, Mak? Pun pokoke kula manul. Oh, lek manut Yai lek sabar ora manut.
Pokoknya awak musik Heeh. nganti sak entuke. Oh, hah? Kok nek rentek Yo, entuk piye? ngene lho yo adil to nyambut gawe iki yo Mbak Tatin terus aku keri dhewe sonmu. Ya bener-bener Kok manut. enak men ya? Manut sing di wilayah. Padha olehe nggih. Ngono. Mbak Tatin sebaris melih mikir Mbak Lucy. Nggih. Ing sarina lan ngene Mbak Tatin. Nggih. Datan Aku meneh. Mbak Lucy dhewe ya. Jenengan iki ya aja aku terus to. Aku ki arep Jen. wajahe sing tak bayangke Mbak Lucy ini kok iso lambe ku ngucap Tatin ya. Tapi Leres, leres niku leres mboten napa-napa gitu. Leres pancen. Pangucap ki wakile ngati lho, Pak. Ya omong yo iya. Kan ya aku terus balik lho. Jare ganti kok tetep kene meni Mbak Tatin iki kadose kok kaya Kaya katatin-katatinen. Lah, Krol Piyayi Ponorogo menikor. Menika. Bilir mersani kurar niku sampun biasar. Kuwi mikir gareng gecek Iki kae. jane lho mikmu iki lho lapo. Iya ya. ya gentenan Datang kene. tinggal. Sarambute. Sak rambut Pak Igit. Oh iya, Sarambut. rambuke. Datan kenggan sak rambut. Kok ditambahi T lho ya, Bang. Niki mboten oper gareng. Boten. Mboten Pak son kula rusak, son kula rusak. Anu, kurang mantep Nggih, nggih. nggih. Kula loro tok niki mawon pun nek tambah gareng kula malah remuk Nggih, Nggih, Pak. ampun Pak, gareng Nggih, pekisro. Ampun, Pak. Napa tugel ndase kita gareng? Oh niku wau Lah kok nek spesial. rao piye Pak Igit? Ganti ndas, Lah yang kula tekan omah mosok ya kok langsung ora nek ndase. ganti ndas, Ganti ndas apa? truk. Ngusung-ngusung alatnya Pak Igit. Iya. Ambakno kaya ngono iki gareng digandrungi Bu Lurah lho. Mau wis diweling lek gareng ora oleh mulih. Liya-liyane kon mulih. Iya. Dinggo apa? Nggo Ati contoh pecel stem. iki cethek geni. Terus Mbak Lucy. Yo kok yo Maka- Caca iki lho muni. Caca iki maring disi ndase ngono lho padane sirah lele yo ndase Caca iki Ojo piye to dirungokke. yo ngono. Lamun adoh caketing Aku kok malah duwa apa bocah cedak bagus. Bocah cedak gareng itu munek-munek. Hati Oper Mbak Tatin. Mbak Tatin, oper. Mbak Tatin, Monggo Mbak Tatin. Oper gareng. pelawak sugih ning ndi yo Oh. gawa son dhewe. Iki mawon, Pak. Oh. Pak Ji. Kula nggih. percaya niki. Pertados. Yer terdar Sonmu dipateni sik. apa tadi, Pak? Cek. Kesane Pak Igit. Son kowe. Yen cedak tansah mulat sida asih Terus kereng. Iki Caca iki Terus. salah denger iki. diteruskan iki. Terus. Terus. Keluargane napa pun nglumpuk? Wis. Kari berangkat ke kowe kok. Pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas angayai wajib. Mbok. Bareng wong telu. Si, semono. Si, Mbak Lucy, si. Si, rok lu ya dihitung. Lagi Si. bareng to? Si. Ro lu. Si. Si. Ayo to. Reng, sing. Gareng Si, iki si, si, koyo. ambil suara dulu. Ambil suara. Si. Si. Mbak Tatin sepiro? Si. Gareng? Si Pas.
Pas ya, Pak. Iya, pas. 3, 2, 1, ya. Reng. Iya toh? Piye, Kowe iki Pak? ngelek-eleki. Kok ngelek-elek to, Pak? Sido. Lek sepiro ya, sepiro coba. Pira? Si pas to, Pak. Pas Bareng. awakmu yo jane kapan? Bareng. Roh lu. Si. Ya. Kowe iki Jane iso bareng apa ora ta, Pak? Bareng iki. Si, roh lu. Si. Kowe kene. Ngaleh. Wah, pengisuh. Sini wong ya. Ayo bareng. Wong loro. Ji, ro lu. Si, roh lu. Si gareng. Kowe ambekane suaramu mlebu ning mic. Nang kono bareng kok ya iso. Ayo jiro lu. Ya wis. Si. Bener iki. Bener iki. Angger lambene ditutupi kene bener. Angger lambene tutupi bener ya yo. Sita. Piye ta Mbak Lucy? Bareng yo. Ji, Iki nek ra ono lanange ra dadi, nek meng wedok-wedok tok iki dadi ayo bareng tetep nang kene bareng ya. Kulino bareng apa ora jane? No. Yo. Iya, bareng-bareng. Ya. Iso. Iki kalus yo nyelukin. si, roh lu. Sita asih. Oh. Kareng kejo ngisin-ngisin iki kenggone piyai sing pinter nyanyi kabeh. Bapak dewan-dewan lho, iki Pak Agus Iya, aku ngisin-ngisin iki. paham. Mulane nek wong kleru iki ya kudu dibenerke to. Niku kleru ta Pak Igit? Salah. Engkang leres pripun Pak Igit? Megah kok ndak kok yo kaya ngono kuwi ya. Iki mau lho jarene Pripun, Pak? lek enek lanange iso dadi. Piye? Lah nyatane niku wonten lanange ya ora dadi ngoten. Anu, lanange kemlekeren apa? Dadekke nggih. Ayo, yo. Sido ayo ta. Tak kira dhewe kok ya. Wong telu, Ji, ro lu ya. Sita Nggih, pun Gang. Yo. Kawitan sing Mbak Tatin ngono ya, Mbak. Aku kang setya satu wit dingin nganti saiki
matur nuwun sampun dipun napa niku wau aturaken nggih aku situasi kan basa Jawa ki wuwang elek bareng ngeraket mboten siji-siji dados ngoten menapa Pak nggih niki kersane marep niki sing sepuh-sepuh nggih dadi atuh sing nem-nem kanca-kanca Karang Taruna niku wau kula ningali awal wau kan enten jadul ngoten to Pak. Oh nggih. Badalang Tambal ban, tambal ban. Nggih, tambal ban. Leres. Ya jadul neh napa kek buareng joget Nggih lho niki masih sinden-sinden Oh, nggih, nggih, nggih. campuran yang Siap, luar siap, biasa. Pak Ngoten Haji, nggih. Pak Haji ngersakaken jadulan melih ning sedaya tampil. Oh, nggih, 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 nggih. Siap, Pak. Dipun parengaken nggih. Monggo. Ah. Nggih, Bu. Nyuwun pangapunten Pak Haji, mohon izin tembangipun menapa ingkang Sing jadul ya tombo kangen. Tambal Tombok ban kan. Tambal ban sampun ya sing jadul liyane. Napa? Mengke kula pilih ke, Pak. Oh pun manut. Nggih, nggih. Nggih. Koleksine kathah Pak Sigit, koleksine kathah. Nggih. Sembadun Mbak Haji. Aduh. Lah dadak rogo-rogo sak napa lho, Mboten Pak? sarepot-repot, Pak. Alah, Mang. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Mugi berkah barokah nggih, Pak. Nggih sehat-sehat Bapak. Rayu sing Bapak. Wong wedok ki anggere diike dhuwit ndongake nridil ora rampung-rampung. Ya iki piye? Gayane alah mboten sah nok, mboten sah to Pak. Mboten sah sithik-sithik. Mboten sak sithik-sithik piye. Jadul ya. Nggih. Ya, Ah, tapi iki. minta semuanya tampil atau gimana tadi ya? Oke. Lagune tombo kangen. Nggih niku jadul lho Pak niku Pak. Nggih. Wiwit Mbak Eni nganti tekan iki sama Melani ben jejer ning ngarepan kene iki. Ah. Nggih. Niki piro ta jumlah iki? Kathah Pak. Oh iya. 6. Komplit. Ya wong 6 bae Heeh. Melani, Lila, Indri, terusan Jirolu ninggal tambah Mbak Yosi, Mbak Eni. Wis ngene. Heeh. Kowe iki sindhet dikon nembang kok malah mendeliki dalang. Heeh. Mbok are ngadet 3 6 wong 6. Yo 6. 6 top semua sing wah. 6. Nggih. Jadul. Wah. Iki lagune karya Pak Wasimin Sanggabuana. Sanggabuana. Tahun 1998 kok 2000-an. 2000 ya? Oh 2003. Oh iya. Tahun piro Yos? Apa tombo kangen? Tahun 1000. Wah, tangan. 2007 Pak. Pokoknya pun jadul ngoten Pak. niku. Iya. Pun jadul. Coba kayak ngapa? Aduh. Kowe lungguh sik reng lah, ngelek-elek pemandangan. Kowe lungguh sik reng. Nyawang wong itu ayu-ayu bareng nyawang kowe iku kaya Jabang bayi. Oke, tadi saudet bareng iki. Yo, jogete sing kompak nggih. Tombo kangen jadul dados. Durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari rasa saking durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari. Terima kasih. Kene reng, iki mau jadul reng iki lagu. Niki wau jadul nggih Pak nggih. Mong Lagu tombo kangen. tombo kangen. Nggih. Hit bersama Sanggabuana. Nek iki Sangga Dosa reng. Mboten Pak. Niku lak nyangga dosa. Nggih, menika mau request saking sing Mbau Reksa bali cakruk sragi mriki mau. Oh, ngaten. Niki niku njaluk fragmen Sri Tanjung coba. Nek ngene kuwi ora usah ya fragmen kowe ya. Nggih, manut Pak e. Pripun? Oh, lakone diganti. Ganti napa? Sutradarane kowe, role kowe, tak pasrahe kowe. Kira-kira njaluk diganti apa lakone? Nah. Bandung Apa? Apa? Hah? manut karo sampean iki. Bandung. Iya. Mbak Tatin dadi apa, Mbak Lucy dadi apa? Nek Bandung niku lak kalih anu Pak, napa? Roro Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Heeh. Kowe Roro Jonggrange ya? Lah Mbak Lucy. Loro kuning. Oh iya. Masuk lorong
anu kuning lho. ya candi ngono maksudnya. Oh iya. Ya ngembani. Abdi. Oh. Piye? Piye kok kaya ora anu lha apa kok anu ora jonggrange ngono piye? Loro kuning kuwi. Ora. Cantik Aku kok. mbane, Mbak Tatin rara jonggange. Ya ngono. Sampean Bandung. Heeh. Bandung pedet. Ya sak onone to ketoprak ya wong telu kok ya. Kere budaya jenenge. Kere budaya kok. Ngono iki kudu panggah main kok sing penting tikete wis kadung mlebu kok ya. Anu. Turuk. Nuwun para pamriksa. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan. Kalian kulawarga ketoprak rindu order. Ingkang mijil saking dalemipun piyambak-piyambak. Dalu punika pareng gelar lampahan Bandung Bondo Woso. Wondene ingkang dados Bandung Bondowoso Bagus Dion. Bagus Dion. Rara jonggrang katindakaken dening Mbak Tatin Titot. Emban. nyarke emban ya padha karo gonku jane. Nggih nggih kula ngaten. Emban pun tindakan dening Mbak Lucy Brahman. Mangkat ora mangkat, budal ora budal, penonton telu tetep diangkatke. Wilujeng dalu para pamriksa kanthi lampahan Bandung Delondong Woso yen ora nembung ora krasa. Bandung Bondowoso Pak. Bandung. Kados pundi? Monggo samipun pirsani sesarengan. Nuwun matur nuwun. Wonten dawuh Ndara Putri. Iki kahanane kok dadi kaya ngene iki to kepiye to? Wonten menapa to Ndara Putri kok sajaking penggalihipun nembe sungkawa lho panjenengan. Lah iki kabeh kahanan kabeh prajurit wis padha mati lho ya. Lho kados ngaten to? Lah ya njuk iki awak dhewe meng urip wong loro iki njuk kepiye ngono Lah lho. nggih kok enten piyayi kurang ajar kaya ngono lho Ndara Putri nggih. Ayo terus iki Jane rupane kaya ngapa lho? kaya kurang ajar banget. Upama kula dados panjenengan kula mboten trima Ndara Putri nggih. Aja kaget aku sing teko jonggrang. Apa eneng anu Bandung kok kaya lara kencing manis? Bandung iki satria gagah ngono. Kurang gagah. Mlakumu sing Gagah. degek gagah. Gagah Pak. Pendekar. Ya Pak. Jonggrang. Kuwi mantek sapa mbok jukuk? Apa? Kok ketelmen mbok dicukur. Dicukur sik. Astaga. Aku lendet-lendet kene terus iki mau anu katut ngono. Lah nek kaya ngene iki lah ya repot nang wong omah nang. Gagah mlakune kesatria. Biyen ning Ngene wae, Bandung Git. rambute ning kono. Dik, sepurane Dik, yuk. Mosok dibiyak sik. Katut Pak niku katut Pak teng mriki Pak. Roro junggrang. Rara jonggrang. Kaget aku sing teko Rara jonggrang. Ora nganggo kaget to. Piye Pak? Aku sing teko wong ayu. Aku sing teko wong ayu. Iya. Iki kok sajake ana wong teko iki aku urung ngerti urung manut mbok tulung ditakoni iki sapa ngono lho Niki ya. sinten to Ndara Putri? Wong rupane kok kaya beluk kokok beluk. Jonggrang Kok beluk dem-dem. mangertiya sapa sing praptawan iki ana ing Taman Kaputren. Bengi, Ceritane lak ketoprak awan to Pak maine Pak. bengi maine. Kleru meneh iki. Bengi. Dadi dadak disetip iki. Iya. Setip. Ing bengi iki Jonggrang. Ya iki pun Kakang Bandung Bondowoso. Gagah sikile gagah. Lah, iki to sing jenenge Bandung Bandawasan. Iya. Cilik kaya ngene. Lho urung abuh, Nduk. Hah?
Ana niki. Anane iki. Yang iki lho ketoke sing mati. Isih cilik ngono iki. Kurang gede. Kurang. Lus-lusen. Kok edan. Kan Dilus-lus rasane, engko iso dadi gede semangate. Oh, ngono. Upamane mau ora doyan mangan terus dadi doyan mangan terus dadi seger awake gede ngene Pak iki. Oh iya. Gitu, Pak. Guyu. Urung. Iya. Jonggrang, apa? aku sing teko Jonggrang. Wis ngerti. Iya. Kok iya? Ora ana liya teko ku ana kene mung sawiji kepengin nganti sliramu gelem dadi bojoku Jonggrang. Ora bisa. Piye? Aku ora tresno karo kowe lho. Loh, Kowe nek sing mateni sedulurku ta? pancen mangkono. Terus ibaratnya aku ki duwe ati lho. Nek jenenge keluarga aku mati, terus kowe kok arep dadi bojoku ki, terus rasamu ning endi? Lho, kowe sandhen apa kuwi? Tibane kowe to sing mateni bendaraku. Mudyar. Kowe sing mateni bendaraku. Mudyar. Ndara putriku alus ora apa-apa nanging aku iki ya iso mateni kowe kuwi. Iki sapa Jonggrang? Kowe biyung mban sing tak tresnani. Tak kira gapura iki mau Jonggrang. Layak tak kudu Sesane senden. Lha pripun, Pak? Kok mau gue senden ngene? Lah nggih kula kita gapura kok. Gelem leladi marang pon Kakang, sliramu bakal mukti uripmu, Jonggrang. Ora bisa Bandung. Pun purun Jenenge to. tresno kuwi ora kena dipeksa. Tresno kuwi anane seneng karo seneng. Kowe seneng karo aku seneng karo kowe. Weh, lah dalah, ora kena dieman iki bocah. Mangertia Jonggrang, sapa kang dadi lanange jagat ya iki pun Kakang Bandung Bandawasa. Sapa kang dadi sektine jagat ya iki pun Kakang Bandung Bandawasa. Sing dadi sugihe jagat ora ana liya ya mung iki pun Kakang Bandung Bandawasa. Njaluk apa wae bakal ndak turuti waton gelem ladi marang pun Kakang Jonggrang. Nanging aku ora tresno karo kowe Bandung. Apa njaluk tak ruda paksa kowe Jonggrang? Kosek to Bandung? Piye? Kosek. Piye? Biyong. Napa to Ndara? Iki aku disenengi. Biyong aku ki disenengi aku ora seneng iki lho yang Alah niki damel cethek geni mawon to Ndara wong rupane kaya ngono napa dipecah ndase mawon. apa ngapusi wae apa ya? Lah kok ngeten iki lho kok. Diapusi mawon. Ngoten niku lho mboten ngoco kok niku kok remen kali panjenengan lho kok ya. Lek dados panjenengan kula mboten trima jenengan paneni. Jenengan niku nggih kesatriya masya wedok. Ngene lho Bandung. Kepiye Jonggrang? Aku gelem dadi bojomu ning Bela kalah. Kosek. Gelem dadi bojoku Jonggrang. Kosek ning Kelakon aku kikuk-kikuk karo kowe Jonggrang. Bandung rungokno sik ta kupingmu. Iso. Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Apa kang dadi bebanane bakal tak wujudke Jonggrang. Rungokno Bandung. Iso. Aku kepengin duwe bayi cacahe 1000 sakjroning sewengi. Pak Ikit. Kok jeng sampean Ndara. Candi dudu bayi. Bayi cacahe 1000 lek nyanyi ping pira? Setahun lecek. Bayi 1000 jroning sewengi. Kleru Bandung udu bayi. Aku iso mbayangke plentung prucut. Kuwi bayi apa nantikus? Rawelu. Gawekna aku candi cacahe 1000 sakjroning sewengi sadurunge gagat esuk. Cacah candi sewengi Sakjroning 1000 jroning sewengi sadurunge para erok. esuk. Para esok. Para esok wis kudu Para esok. dadi Bandung. Kudu dadi yen kowe bisa nglaksanani. Aja maneh kok mung cacah candi 1000 jroning sewengi. Njaluk tak tanggapke dalang kondang Ki Sigit Ariyanto 30 tahun 30 wengi kelakon kowe nduk. Yen mangkono mangkat. Mangkat to buktekno karo aku. Ora mengko ora sesuk ora kapan wengi iki cacah candi 1000 dadi Jonggrang. Kuwi Bandunge gawe candi. Bandunge lara mengi, nek guyu ra iso mandeg. Alah.
ya. Aku abdine sing lanang. Ndoro Putri lenggah mriki Ndoro Putri. Anjir, iki sapa dadi sapa? Waduh, aku ora ngeneki wis kena Pak Sigit sik ning ngene. Lho jenenge ketoprak kok. Piye. Kowe kan nyambut gawe candi. Candi. Menapa sampun dipun penggalih nggih paring bebono dateng si Curut Bandung kala wau. Aku jane iki ora tresno lho ya. Sapa Kang? Sapa nyeluk iya, sapa? Bandung. Iki lho, maksudnya karo iki nyeluke sapa iki? Alah, reng. Karo iki lho. Karo iki nyeluke sapa? Kang Mas Bagaskara. Oh, Kang Mas Bagaskara. Sajanipun kula menika mboten tresna kalian Bandung Bandawasa nanging nggih kula kedah kudu ngapusi ben kono yuk gelem. Lah kae kon gawe candi kok malah lenger-lenger kaya ngono kae. Kono ben gawe candi, awake dhewe gawe bayi ya. Pak Igit iki nambah-nambah anggaran ae. Wong kethoprake wong telu melu-melu ya ngopo lho jenenge. Kene arep gawe candi malah kon arep gawe bayi. Iki sedang aja omong ae ndang butekno rasa gegeden omong kowe iso ora. Terdir torbar halur sartur duar tirkar halur terdir sebur terdir Bandung. jonggrang Apa wis kabeh mbok lakoni? cacacan bisemu dadi jonggrang. Matane. Loh, Ana wong ning kene ditubruk. rodok rene to. Aku ki wis seneng selak-selak kemudu-kudu kok. Sing Nek kono ya brono ngopo kowe lho. ngawur. Wong kurang ajar. Wis sak mono gedene kok ya ora. Ora ketok. Wong gedine sak tugu Monas lho kok ya ora roh lho. Peteng tak kira letong kebo. Peteng. Ngece. Masa letong sam. Letong ki semene gedine. Ladae sepira? Wis sing letonge berakane sapa? Ngono rada rono. Diantisipasi. Sia-sia. Diantisipasi to. Bandung. Jonggrang. Kaya Bandung kok iya-iyaan. Kowe wis Saka bungahe atiku iso ngleksanani apa kang dadi panyuwunmu jonggrang. Ayo lelaki marang pun kang. nanging aku urung percaya yen urung tak etung. Lho, kowe isih ora percaya karo pun kang? Ora percaya. Cacah candi sewu sing kaya mangkene akeh iki isih urung wis mbok anggap kurang. Kurang. Pun Aku nek percaya. urung tak etung urung percaya. Biyong tolong etong kiyong. Ngapusi niku ngapusi, Ndara. Biyong tolong dietong kiyong. Jenengane kula hitung ning nggih, Ndara. Candi Sisih Kidul nika wonten 1 2 3 wonten gangsal atus, Ndara. Heeh, terus 500 gunggunge. Terus candi wonten mriku nggih jiro lupat mau wonten 200. Heeh. 400 dadi 900 gunggunge. 900. Candi sing wonten mriku Ngendi kono? jiro lupat mau 6 7 8 9 10 11. Kok 99 to, Ndara? Pira? Pira? 99 mboten genep 100. Tenane lho yang Estu. kok jajal dibayani Tilik sing ana kono. kan nek sing turu, tilik ana. Candi kok turu. Anu Jiro kurang gareng lupat mau ngono, 7 Pak. 8 9 10 Ndara. Tenanan lho yang tenanan 99. 99 dadi niku 999. Ngapusi niku kurang Bandung. siji. Piye? Udu Kowe 1000. ateges ora iso minangkane apa sing dadi jalukku. Nyatane candi anane gur 999 kurang siji Bandung. Tegese. Tegese kowe ora iso dadi bojoku senadyan to kurang siji ning kuwi ora genep 1000. Cacah candi 1000 kurang siji kowe tega nampik katresnane pun Kakang Bandung Bandawasa. Iya. Ora nonton kaya ngopo perjuangane pun Kakang Bandung Bandawasa. Ente Pak, bisa ketoprak perjuangan Yo nek ketoprak Lah iya. rindu order eneng. Rindu order Pak, ora masalah Pak ya. Ora masalah. Ora masalah. Yang nyatane cacah candi 1000 mung kurang siji wae sliramu tega nampik katresnane pun Kakang Bandung Bandawasa. Mbok Minggir. Apa? Ping aku wis tira penak. Engko kepakan. Cacah candi 1000 sing kurang siji, kowe sing jangkepi jonggrang.
Karimbane. Tampani. Wih. Dipeme garinge 80 sekilo. Kae dadi Patung, Pak. Dadi patung. Dadi wis ra iso obah, Pak. wih. Patung lah atas Pak Git. Atos. Kuwi mbok adi kapak-kapake meneng ae, Pak. Meneng ae. Patung wis dadi watu lho, Pak. Iya iya. Lah iya ngono. Oh. Bathukmu sing klimis atos dadi watu. Yen wis kaya mangkene getun keduwung dadine sambato sapa pangeranmu, sambato sapa bapa biyungmu. Mripatmu sing blalak-blalak atos dadi watu. Atos, heeh. Irungmu sing bangir nganti kaya plorotan TK. Atos dadi watu. Sing atos apa meneh? Lambemu sing tipis yen ngunek-unekke wong lanang nganti ora wani mulih mancing. Atos dadi watu. Janggutmu sing nyatis nganti kaya cantolan anduk. Atos dadi watu. Gulumu sing olan-olan nganggo sandangan apa wae sarwa patut apa meneh yen ora nganggo sandangan. Wah iya. Atos dadi watu. Gelunganmu, pundakmu, gegermu, bokongmu, Padake beduk. Pak Igit, Ana gelungan sing atos, mudhun dugi bokong atos. Heeh. Bathuk mudhun dugi nggen gulu atos. Coba liyane tutuken. Payu doro. Jenenge Pak, basane Pak, basane Pak. Bener bener bener. Bener Pak. Mosok tak meglakke melek lah ya ora. Aja. Payu doro. Lho. Sirahmu kepuntir, Jonggrang. Keterak angin. Kepuntir. Iki kei kacang wis padha ngarep, Jonggrang. Ngawur. Ngece. Mok nggo nil-nilan kacang kok templekke ngono. Ya kan wis kaya ngarep ngono, Pak. Mburi kabeh saperangan wis atos dadi watu, bathuk mudhun tumekeng gulu, ki reca kok pikniknya apa to ini? Madhepe rono ngono. Aja dituthuk ngono kuwi aja. Payudara. Urang. Kene ro nuthuk kono malah wis jerit. Lho, Jonggrang tok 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 tok. Jonggrang. Mburi kabeh atos dadi watu kok nggon payudara urung atos. Lire Pak Sigit, Piye? cor-corane iki urung garing. Terus Amrih garinge mapane ana ing tengahing alun-alun. Urung patut mapan ana ing taman Kaputren. iya. Dunungmu ana tengahing alun-alun, Jonggrang. Tuk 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 tuk. Mbok Mban, Apa? help me. Kok ngidune? Ora ora. Tak idoni dhewe. Apa? Iki dikapake. Wang ngono. Malandara Putri. Jenengan kok dados reca ya napa Ndara Putri? Papan kena tengah alun-alun, sak ngesore wit ringin. Ya ampun. Kok kaya nyangking wedhus. Hei! Wong lanang ra kajen. Pak, mboten kuat ya, Pak. Ya wis ben. Engko tak junjung ide. Nek kira tak mawon. Para pamriksa, jangkepipun babaripun lakon Rara Jonggrang njing taun ngajeng pun lajengaken malih. Oh. Awit Iya. pendapatan kirang ketoprak bubar. Oh, iya. Sampun Pak Git. Sampun. Niku Iki lho, sing dadi Rara Jonggrang jane pantese Deni. Wonge halus. Deni niku. Nggih. Ngopo ra mau-mau, Pak? Coba Den ngadeg Pak. Den ngadeg. Mbok yo ngene Rara Jonggrang butuh sing piye halus to, Lah, Pak. ngadeg, Kudune yo mau-mau to, Pak. Pak Iya Git. ya, sing alus ngono ta. Ah, iya ngono kuwi. Ayo lah Mbak Ban. Ayo ngiduk. Tak idoni genti kok Tak ya. takoni reng, Iki takoni. laku. Ah, iki Nang iki kene pemain ketoprak asli ya iki. Padasan. Oh, padane. mau jenengan ora ngendika lho Pak Git. iki. Oh. Ayo ngiduk. Ngerti ya iki mau. Takoni, Rek. Iya, halus ketok halus. Takoni. Jenengan riyen, Pak. Jenengan riyen, Pak. Jenengan riyen, Pak.
Sugeng dalu Mbak Deni. Nggih, wilujeng dalu. Ya toh halus toh. Sugeng dalu Mbak Deni. Nggih, wilujeng dalu. Nah iki ora saya halus, Pak. Apa? Saya gruwal-gruwal nek kaya ngene iki. Kowe gural-gural kok padake sindenku lempung no kowe. Maksudnya Padake watu. Lho, Den. Kowe dipadake watu, Den. Sampeyan kok kaya ngono karo aku. Biar. wong iki tenan. Enek 3 berhala yang tak hadapi wong iki. 3 kinti. Siji loro telu. Ngarane aku growal-growal kaya watu. Lho Pak Igit ngendikane halus lho, Pak halus ya. Sugeng. Lho, lah wong kula halus lho, ket mau nggih basa lho karo sampean. Mudiar. Rumangsane aku omong apa? Ora boten napa. Dikira aku apa omong elek ngono? Mboten, Pak. Nek elek nek misuh-misuh ngono apa piye? Mboten Pak. Wong aku lho ngomongnya nggih halus kok. Nggih nggih Pak. Wong nggih ket mau karo sampean. Iya. Gak eleng-eleng sampean jaman ndek biyen-biyene. Piye Pak? Sampean tau nunut aku kae. Hah. Numpak GL Pro. Oh, mudiar kowe. Konangan sejarah sing. Terus. Pas campur sarinan ndek ben kae. Terus piye? Gak eling, nunut aku kae. Iya, gur tak nurut. Saiki karo aku kaya ngono nyepelekno. Mudiar. Lah aku nurut bayar lho, Mbak. Bayar apa? Wong manuk gur sakmono kok nggo bayar apa? Mudiar wis. Wis teko manuk barang to Pak iki, Pak? Halus. Lah sing arep tak bayarne ki apa wong sampean bayaran 10.000 e. Yang ini kok halus kalau Ora genep kok e. Lah ngene iki bocor. Lho, sampean lek ngecek karo aku ngono ki dijak omong kok malah Nyepelek nih kowe. madhep rono. Sing ngejak omong ki aku. Iya. Di bojo ngene iki tenan, Pak. Mati kaku aku, Pak. Ya niki. Masyaallah. Nyapa? Ya nek ana klera-kleriku njaluk sepurane ya, Mbak. Rasa sepura-sepura. Syukur. Ya sing gedhe pangarupamu. Rupamu dhewe. Mudiar kowe. Pangapuramu kok rupamu. Iya, rupamu. Iya, rupaku. Mbak Lucy, ayo awak dhewe linggo wae iki urusane Iki keluarga. pomo dadi Aja lupa. bojone Yeni ngono Aja lupa. seminggu wis. Nek apa-apa sing ngabari kowe lho kok aja. Deh, sing ngejak omong aku. Iya. Walat. Kok inget liyane? Niki, Mbak. Sing ngejak omong aku. Iki. Malah nyengek sampean karo aku. Mboten. Wani sampean karo aku. Mboten. Pak, kok wis to Pak, aku nek ra. Wis ya Pak, Pak ganti Pak. Ya iki ben nembang kok ya. Lho nembang Pak. Mo. Ra yo garwa iki segarane nyawa ya sarimbit. Jarik bareng ya. Jarike wis padha. Romantis Chemistry-ne wis ngono kena. kuwi sak centing-centinge ya padha. Iya, jarike padha sing dijariki beda. Nembang ya, Mbak. Nembang Mbak Deni. Nembang ngongkoni aku nembang sampean. Wong sampean dudu bayari aku kok ora bayari kok ngongkon nembang. Syukur. Syukur Pak, syukur tenan. Kowe kuwi sing tak syukurke kok. Lah iya, aku syukur Pak. Ngimpi dirubung laler kita ketemu kok ngene kita. Dik, Eh, kok dirubung laler mbok kira aku apa? impenku. Lha kowe iki apa? Lah aku ya wong to. Iya. Wong cantik kaya ngene lah. Iya cantik, iya. Sayang, cantik. Mwah. Iya. Gila aku. Alah, penak-penak. Mah, mah. Nyanyi ya. Jangan marah-marah. Ora marah kok Nanti tidak tambah deres ya. Terus apa nih? Hujane. Hujan. Aja mundur. Lah piye to? Adoh ra entuk cedak. Kene lho. Iya ya. Nih, maju. Heeh. Lah kok sing kiper sapa? Iki ora Kiper. bal-balan. Nyanyi napa? Ndak kok nyanyi Pak, ndak kok nyanyi Pak. Iya. Heeh. Tenang, sumpah. Aku ndek bojo ngene. Ngapa? Ora apa-apa. Gerajakan Banyuwangi bertiga Mbak Deni, Mbak Lucy karo Mbak Tatin, nggih. Niki sinten Deni, Deni, Lucy, Mbak Tatin. Mbak Tatin. Nggih. Gerajakan Banyuwangi, Pak. Iya. Piye sinden telu ki upama padha legane sing kok pilih sapa? Mbak Tatin, Deni apa Mbak Lucy? Niki Dah, milih sapa dah? kowe. Ora nono liya tetep kowe awakmu. Niki Pak. Oh iya wis. Nggih Pak. Wis nggih muga-muga aku diparingi kekuatan ya Pak ya. Heeh. Ini kira dhek duwe bocah telu modele kaya ngene Ngene seminggu wis tunggane pendosa kok. Kowe sing tak tesani kowe. Tenang. Iya, nyanyi Dik ya. Kowe tak tukoke sawet ya. Cawet. Anu, dawet tak tukok dawet. Sing apik lek ngomong iki. Dawet. Nek kok tukoke Ngomongane ngono. ukurane pira ngene Deni? Dawet tok, Pak. Dawet. Dawet ya sak mangkok kok. Nek nukokne cawet ukurane apa? Wah, aku ora ngerti urung tau tuku kok. Aku dikeki ilusi malah tanggo jaket kok. Kok gede men? Gede. Tak pueme Pak, kena angin kleder. Heeh. Ana tulisane Pak. Tulisane apa? Monggo pinarak.
Gambare apa? Gua. Jadi Deni iki ukurane SSSS. Loh, malah Pak Igit apal. Lho, aku tahu nukokke kok. SSSS. Apa Pak SSSS? Cilik small. Ngene. Heeh. Tapi ini arep nganggo digeblok-gebloke terus diuntir-untir plok. Kuwi kathok apa martabak, Pak? Kan melar terus. Bahane molor. Oh, bahane molor. Bahane molor. Ampun. Ah delok apa piye? Ora. Mboten. Popong aku arep ngedohne lho. Mboten. Ayo ngidu kok. Ora. Lho, sampean kok ngalir rono? Jarene karo aku. Iya. Wis, kowe joget wong loro kowe kudu gandrung lho, mesra di Banyuwangen lho ya. Siapa? Jenenge jogete pitik. Pokoke aku mau golek slamet wengi iki, Pak. Iya, Gusti paring ana betah nyawa. Nyapa nyawamu? Ayo ndang nyanyi. Ayo. Langsung kok kan ya. Belambangan ya Ren. Ren. Belambangan, kemelari taman sari Nusantara. Belambangan, kemelari taman sari Nusantara. Belambangan, susah senengi, wis tak ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun, ya wis kelakon. Akeh prahara tapi langit biru mati biru yara. Mati gede mati seger, omnya ombon sekarang kira. Belambangan susah senengi, wis tak ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun, ya wis kelakon. Akeh prahara tapi langit biru mati biru yara. Mati gede mati seger, omnya ombol sekarang kira. Gerajakan Banyuwangi buka saka saron. Ayo dados. Gerajakan Banyuwangi, rahina bengi sing tau sepi. Lanang wadon hanekani ngilyangake susah ngati. Lucy. Longgoreng pasiran, sambyuran, rarekawan. Ambi mangan salonjoran, alanang wadyon. Biar-biaran. Gandeng tangan,
Sir-sirana bikandangan gending asli pianyu wangian Sir-sirana bikandangan gending asli pianyu wangian Atur nuwun. Makasih. Terima kasih. Oh iya. Ah iya. Oh, so sweet. Ah. Ternyata sese ya cocok lho karo Deni. Cocok banget. Cocok Pak, wong ya guru rong kulino nek kulino ya cocok nek bola-bali tetep cocok Pak. Heeh. Iya iya iya. Coba ana Mbak Yosi ana Mbak Ida. Gini. Sip. Gini bertiga. Panas mlaku orang nggawa payung sandale diseret lamaane lengkung Surabaya ngenger sire matiya Jakarta jati rukun tetap merdeka. Lah nek iki alus tenan reng Mbak Ida karo Mbak Yosi iki coba takoni reng. Sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu Mas Gareng tralala. Oh ya. Waduh, halus banget iki Pak Igit. Yen kabar-kabar ora telat iki. Ya. Coba sing Mbak Yosi kae takoni. Mbak Yosi sugeng dalu. Hai, wilujeng dalu Mas Gareng tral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 a. Halus to. Halusnya kebablasan kentir nek iki, Pak. Saya tidak kentir. Oh, tidak kentir. Saya orang yang cantik jelita. Iya. Tahu namaku? Namamu siapa? Yosi Dian Pratiwi, harum mewangi sepanjang hari. Hae. Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Oke? Oh, yes. Tahu? Oh, no. Tahu pasti. Mas Gareng kalau sama Dik Yosi Dian Pertiwi harum mewangi sepanjang hari. Rasanya gimana Mas? Rasanya seperti ini. Enak sekali. Asik kan? Asik sekali. Cantik. Seksi. Iya, seksi. Tuh dengerin Dek Yosi. Iki bojomu Cantik. kaya ngono ya. Cantik. Apa? Kowe kaya Yosi coba rene. Piye? Yosi. Ayo rene. Ya ora pantes Mbak Lucy ngono. Sopo ora ngerti Pak Igit, wis tak latih Pak Igit. Alah panggah iso Pak Igit. Kan belum dicoba. Eh. Cobalah. Coba, kenalkan namanya siapa? Kenalkan Tonton. namaku Yosi Dian Pratiwi, harum mewangi sepanjang hari. Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, Harumnya seksinya benua Asia. Gimana? Weh, bisa toh? Lucy Brahman, Lucy Hana. Ora nganggo. Lagi lewat ngono. Kok suka ngisor le jebok. Aku kayak Yosi. Cobalah. Piye jajan? Kenalkan, nama saya Lucy Brahman. Cantik, mewangi, harum sekali. Tidak pernah mandi. Suka nyemplung kali. Dan setiap hari kecemplung. Oh iya, siji. Bisa ta Pak bojoku iso, Pak. Iso nih kok dadak karo dilemek barang. Iya. Aku ngene apa? Lah kowe mau lak ngene to. Nek Yosi lak mburi. Aku kan gini. Dek depan, Pak. Nah iki lho dorontok kabeh lho Mbak. Masya Allah. Kayak iki umur piro to, Lus kok ya udah berodol. Mbok klumpuk kereng kok nggo brengos reng. Dianu, Pak.
Di Alteko. Di plastik isik. Iya. Engko nek genep pokoke didol ning toko. Dol apa? Didol engko dikei tulisan. Apa? Cap jempol, ngono Pak. Cap jempol. Ndang dimimik kuwi, kena iki tampa kejulinu lho kuwi. Kowe iku umur piro? Aku to. Kok salah? Aku sik 6, 40. Salah enek katutan putih barang. Lah ora kuwi kleru nek pas igit kuwi. Ngersake Pak Igit. Mboten. Aku si Brahmi baru mewangi setiap hari, tidak pernah mandi, setiap hari mlebu kandang sepi. Kemayu. Setiap hari mabuk kadang sakit. Gawane Pak Igit elok tenan sing alus. Apik ki lho Mbak Ida Lala iki, Mbak Ida Lala. Ida Lala kalusen. Lah iki apa kabar-kabar enek omah kok. Tenan. Kowe dadi bojone Mbak Ida sedeng bongkok kebakaran ning kono kuwi. Kula tau duwe pacar niku omongane ngeten iki, Pak. Terus? Nggih, dadi omongane klemak-klemak ngeten iki. Akhire pedhot kalih kula terus dadi pek yang wong Medan. Wong Medan niku lak omongan lak bianter. Beras, Pak, habis beras makan gabah. Tumpake sepeda motor. Lanang, Pak. Ngene iki teng mburi. Bianter ngueng. Niki muni, Mas, mbok jangan kesusu. Wong Medan ora ngerti basa Jawa. Dikira nyenggol ngono ane, Pak. Mucuk setang ngeten iki. Mas, mbok jangan kesusu. Ngantek nempel setang ngeten iki, Pak. Dikira sik nyenggol. Wes ngebin, Mas, mbok jangan kesusu. Wong Medan anyel terus noleh mburi bah. Panjang kali kau punya susu. Kuwi salah. Kira modot. Ndak medeni. Kok enek susu modot ngono Indra? Lah diolor kok. Mbak Yosi karo Mbak Ida penembang. Tidak boleh neka-neka sebabnya. Iya. Enggak neko-neko biasa aja. Namaku si Brahmi baru mewangi sepatu. Wes. Kowe angger kokan polah ngeten iki bojo kula nang ngangge daster ngilani mulih, Pak. Lah piye? Angger ngeten iki munggah mesti nyelempet ngeten iki, Pak. Terus? Nyelempet angger tak dudut ngeten iki aku diseneni malah. Kok iso? Nggih, ra entuk. Kok iso Akhire tak lebokke mulih ngeten. Lho ngeten iki, Pak. Ngeten Pak Git, lho ngeten. Oh iya. Wes, polah ngono wae. Cetik geni ora murup-murup niku. Nganggo rok dawa anu cendak ngeten iki. Terus bareng ndodok roke suwek langsung geni makbel ngoten. Makbuk. Angine kok banter men. Enten sing ndamu, Pak. Oh. Wonge lanang. Oh, mosok kalau kok iso lanang brengosen kok, Pak. Saisane. Enek brengose. Sembrono. Ben nembang Mbak Yosi, Mbak Ida. Brengosen tak ingukno nesu wonge. Mencep. Disiarke rek, MC-ne. Baik, Bapak Ibu hadirin berbahagia. Dua penyanyi malam hari ini akan membawakan satu buah nomor lagu Ayang pemuda dan pemudi. Untuk pemuda dan pemudi di hari Sumpah Pemuda. Belum. Di acara belum peresmian. Ya, oke. Ada Ayang, dipersilakan. Terus. hati kan nandang segi tengdian hanyawan aku kowe lapo katresnani kang mas wong bagus tak jalo ojo seleh katresnan pancene tresno iki akeh pacobaan.
kasih Mas. Sami-sami. Apa Pak? Perkara lagon ku sambung nggon gara-gara ya Nduk. Iya. Cawe sesaji mundak nampa duka tak derekke Mak.